Mah aja. Ora ngono kuwi to. Nggih Kang Mas nggih. Ora ten. Mbok Kang Mas mboten ngeten Ora. to Kang Mas. Golek wong lanang yo ten. Tok dilantang. Tok. Tok. Nun para miyarsa, pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta. Badhe kasam. Ya, bayaran. Iki gandeng sing nonton ming sithik, tikete le playu sithik ya sakanane. Dikake wong wedok. Ladies first. Matur nuwun, Ya. Pak. Wes gek mulai. Ora nyawang sinjen kowe. Mulai bareng apa arep ngojek dhewe? Lho, lah mau rak mangate bareng. Lah mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung. Lho, sampean ndek utang aku. Lho tang apa? Ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut-udut tutut dhewe. Mbak. Aboke udut tekku, udut omake ana ka. Mah udutmu gegeden. Wes ora urusan aku kok. Ngapa ya? Ngapa? Rokok-rokok. Siji wae iki sewengi. Iyalah. Ya. Nuwun Pak nggih. Ya. Wes gek rono, wes. Matur sembah nuwun, Nak. Ya. Wis kelakon sowan ana ing bleberan sawahan, bleberan playen kene. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Acarane apa? Reoni ingkang kaping 10 yen ora kleru ya kuwi IKS, Ikatan Keluarga Sawahan. Oh. Sing padha merantau ning ngendi-endi papan padha kundur bengkiki ngadake reoni. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Dene awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene supaya ngregengake pahargyan reoni saka IKS. IKS ki Ikatan Keluarga Sawahan. Oh iya. Para warga Gunung Kidul kene iki pancen ikatan sing ora iso diuculi. Iya. Tegese nggone nyambung pasduluran, nyambung katresnan, nyambung kerukunan ki luar biasa. Ya pancen ya bener ya, Mak. Iya. IKS kuwi Ikatan Keluarga Sawahan, wondene IKKP kuwi Ikatan Keluarga Kecamatan Playen sing eneng Jakarta kono. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya. Mula
ora ana atur ingkang wajib ndak aturake kejaba mung ayo padha tetep semangat mengikat rasa persaudaraan antaraning sing eneng rantauan lan antaraning ing ana lenggah ning sawahan kene ya ngono ya Mak iya dadi upama duwe acara ning kampung halamane ya dadine regeng kaya ngene iki no ya pancen bener iya mau yoga sinden dadi arak oh iya kowe kok ora melu aku turu kok turu iki piye aku saka omah mlebu kendaraan ki tekan mburi kelir ngono kuwi ya rasane kok awak kok kaya wis aku tak turu wae wis sing arak-arakan men wiyaga-wiyaga dadi kesel ya men wiyaga iya ngono ya Mak karo presiden-presiden diarak-arak ya mergo saka bakal paring pakurmatan karo sampeyan kaya diapa wae dikurmat-kurmati wong ya nyatane padha wae kok no iya ngono ya iya pancen bener sembah nuwun tanpa pepindhan iki awake dhewe diaturi utawa ditimbali sowan komplit nggawa sak rombongan nggawa sak bergodo sak alate barang no iya matur suwun ngaturke panuwun tanpa pepindhan iki kanca-kanca ya komplit presiden-presiden ya tak aturake kabeh ora ana ingkang cicir sewiji iya pancen bener ya Mak supaya iso gawe regeng para masyarakat pribumi ingkang lengganing sawan kene lan masyarakat aranto tetep manunggal ya no manunggal sing pribumi ya tresna karo sing ning perantauan ora kok dumeh ora tau mapan ana ing sawahan terus pendak-pendak ana sing saka perantauan kundur kok malah dicibir malah dirasani lan sak piturute aja kabeh mau tetep isih sedulur kabeh mau isih tetep padha-padha minangka dadi warga sawahan ya mungkra kudu tetep tetunggalan manunggal nyawiji buktine yen to nyawiji buktine yen to apik buktine yen to rukun nyatane pendak-pendak ngadani lustrum mesti eneng pahargyan utawa tontonan ingkang gawe rena penggaling para masyarakat sing lenggah ning sawan kene ya nak iya matur sembah nuwun iki akeh sing kepareng ngaturake nawala diwaca mbaka siji iya saka sapa saka IKKP Ikatan Keluarga Kecamatan Mlayen menyampaikan selamat atas terselenggaranya reuni akbar paguyuban IKS ya Ikatan Keluarga Sawan semoga semakin jaya dan sukses mohon lagu klasik Sinom Parijata oh ya matur sembah nuwun iki uga ana ya sugeng dalu bucange kula Pak Uge Prasetyo saking Sawan mriki nyuwun fragmen ketoprak Raden Subrata lan Suminten. Oh nggih. Pak Kiswan kaliyan Bu Ayu. Suami istri. Wah mboten dadi niki, Pak. Iya. Suami istri mboten dadi, Kiswane sing ora semangat. Iya. Aming ditukke karo bojone wong nang omah ya mung ngedep kulkas 2 pintu kaya ngono. Jarene kowe ning ngarani kulkas 2 pintu. Bareng tak sebut ora gelem. Bojomu ayo udu aku. Iya. Kagem trambah ngatma jamika. Mugi-mugi trangatma jamika dan sansaya rumaket ugi matur nuwun saged dumateng IKS ingkang sampun paring hiburan ing dusun Sawahan. Mugi-mugi trah ngatma jemika benjang saged nimbali Mbak Cange matur nuwun amin. Tak amini no. Iya. Nimbang nundang aku ora kangelan kok nok syarate. Iya. Maton regane cocok wis beres ya. Nyuwun tembang Sri Uning dibawani kula pandemenipun Bu Cange sinden idola kula Mbak Elisa kali Mbak Tatin. 100.000 menika kagem Pak Seno piyambak matur sembah nuwun. Sindeni kusik to. Sindenipun sampun pikantuk paket khusus berwisata ke air terjun Sri Gethuk gratis. Oh ya. Saking kula Pak Segiyadi keamanan security wisata alam air terjun Sri Gethuk Mleberan. Lah Tatin karo Ayu ya wis entuk tiket Sri Gethuk ya. Aning piye wong nek preman karo nek Jawa we beda. Iya. Engko nek Pak sapa keamanan security Sri Gethuk ki Ayu karo si Tatin mara tenan lho. Kula Tatin, kula Ayu. Oh kok beda? Wis rasah rene. Nah, tolak wis cilaka. Iya. Ya mbok menawa apal kok ya Mak iya.
satunggale no. Ya, Iki ana sing diblebet koran. heeh. Oh, nggih. Saking saka Pak Parman. Ya, Pak Parman sapa? Iki saka sapa to iki? Rumah sakuting kruwil angel, Pak. ya wis engko diwaca mbaka siji mak. Lajeng menika ugi wonten ingkang lumantar WhatsApp, WhatsApp WA. Ya, Karang saiki apa-apa ki nganu ana. ya. Ki kepareng ngaturake ya sik lho kok mah ilang. Heeh. Saking Mbak Lisa iki wis kirim WhatsApp karo aku. Ya, Nek Mbak Lisa entuk saweran sejumlah uang 2 juta. ya. Mbak Elisa kadawan nembang caping gunung dan joget dengan koreografi yang lebih baik. Oh iya, Dan lebih asik. 2 juta menika kagem Mbak Elisa 1 juta, kagem Pak Sino 1 juta. Dari Pak Lisdi minta caping gunung, saya yang nyanyi Pak buat Pak Sino. Oh nggih menika saking Pak Lisdi. Ya wis tak sampaikan. ya. Lumantar Mas Gunawan wis ditransfer neng rekeningku ana. Ya, Ki uga ana meneh sing saka sapa jenenge saka Piyai Bogor. ya. Nyuwun tak lela ledung mau. Heeh. Endi iki mau? Oh, iki sik saking Mas Arif PLTU 2 Cirebon nyuwun liwung ingkang nembang Bu Prastiwi. Sampun dipun transfer 200.000. Kelong administrasi 175.000 ya. Menggari nampa selawe yo wis terima-termakno ora apa-apa. Ya. Ya aja mesake mak. Matur sembah nuwun. Mau saka ana sing saka IKA mau ndi? Ya, ana sing nemun tak lela-lela ledung wis ditransfer. Iya, matur suwun. Wah, ki mlebu meneh no. Ya, Karang ya akeh banget. iya. Nggih, sembah nuwun. Nggih, monggo pokoke alon-alon. Oh iya. Ki Mbak Ika uga disuwuni supaya nyekar tak lela-lela ledung utawa Putra Nusantara. Ya. Saking panjenengane Bapak Hari Isuba Depok Jawa Barat kagem putrane kembar Mbak iki putrane kembar Sina Bayi Haki Alfarisi lan Aksa Pramudya Alfarisi. Oh iya. Jumlahe pira? Embuh iki nang kene kok ora ana tulisane. Pira? 500. Oh iya, wis diaturake. Lumantar kene Mbak Mas Indra. Ayo nembang. Ya. Saka IKKP sik no, Sinom Parijata. Ya, iki mat-matan dhisik. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Neno belok Plos Lindro terserah kowe yuk manut. Anu larase ora tak kon ora manut aku. Ya. Neno Monggo. Ko sing waton seniwati ayane mlungkur Sinom ya ijik penak ya mak. Wah, kowe aja ngece karo tembang-tembang biyen. Piyai biyen ki nek ngripta tembang direwangi prihatin, tapa brata, poso. Mula karyane tekan seprene ya apik-apik nok. Ya. Ora bakal luntur dimakan kemodernan zaman. Ya, pancen bener ya. Iya. Nek saiki mung sak gebiaran Iya. Kartonyono Medhat Janji ya wis diajar Kartomarma wis ra nganu. Iya ya, Mak. Mangga, ya.
setyane kelakon setyane kelakon ya kono SMS nok wae ya nderek bela sungkawa ya nok SMS saka sapa aku ora ngerti jenenge ming nomor saking ngefene karo awake dhewe nganti adoh-adoh kepengin nonton ning malah dompete ilang kabeh surat-surat ilang waduh ya wis laporan wae karo bapak polisi lah iya ya wis muga-muga ketemu ya nggir iya monggo musim udan iya anggere musim udan atau miwiti udan niki mesti laron iki mesti metu no iya lampu padang niku dirubung gegremet ngene iki ngono ya mak iya aku dhewe sok ora ngerti sesuk-esuk mesti sok-sok ana sing melepuh dadi dompo ngono kae iya kan pahaku enggak mulus lagi mbok ora anarkis no tuwekan ya aneh-aneh ora mangga dintekke Mbak Ayu monggo ana yo jenenge Cengkok Next Ibu Sunyani. Wo. Sama kuwi cengkok andalane Bu Nyani. Iya. Sesone Ayu undang dijenengi sapa? Nyahyem. Sapa? Nyahyem. Ora nyani ning Nyahyem. Iya. Matur suwun. Heeh. Ki susulan Nawalana ya nyuwun lagu Caping Gunung saking keluarga Madura. Oh iya. Menawi kepareng badhe kula slirani piyambak ingkang wonten amplop bagianipun bucange. Endi? Ora tak cek. Ya ya. Iya. Nyuwun mangke kula badhe nyirani piyambak nyuwun sinden setunggal mangke kula sawer piyambak. Wah iki. Matur suwun. Keluarga Madura. Ya. Lah iki gandeng sing nyuwun
caping gunung ki loro no. Ya piyai saka mau sing nawala sing wis tak aturake ya saka oh ki wonten ingkang nyuwun Sriuning. Heeh. Mbak Elisa, oh nggih matur sembah nuwun. Pak Sugiyati sing anu security saka apa Sri Gedruk mau no. Iya, kalian oh iya monggo diaturake, Mak. Saiki Mbak Ikasike sing keparang wis nampa saweran 500.000 ming sak putra Nusantara. Iya. Pendapatan sinden naik drastis no. Iya. Saiki anggere wayangan mesti transfer. Iya. Ora apa-apa ya bejane dhewe-dhewe kok. Mulane wiyaga ki nek dikon maju duweti sinden maju esuk mong mbok sapa ngerti transfer kagem Pak Kiswan. Nah. 1000 gangsal rupiah. Agem tumbas salep. Nggih, sugeng dalu, Pak. Nah, Ika iki anggere nyawang aku terus senyum lho. Lah engko nek mbong kerut ya di seneni. Diapa? Pripun toh? Kan pripun? Aku kira tau nyeneni sinden. Aku tau apa getak-getak sinden. Mboten. Ah, wis tak kepenakke kok sinden iki. Iya, ngono ya, Mak. Tak sewake bis kowe tak kon slonjor dhewe-dhewe. Ana sing mlipir-mlipir arep jajari kowe tak getak langsung. Sinten lho? Mbah, aku ora ngerti jenenge. Alah. Ora, lanang do lanang aku ya. Seneni wae. Iya. Senengane nakal ya, Pak. Ha iya, wis sir-siran lho wonge pisan saiki. Wis apa-apa. Ayo, diaturake, Mbak. Niki pamundutan saking Pak Hari Isuba. Niku kagem putranipun sing kembar. Ingkang ulang tahun kala wingi tanggal 26. Oh, iya kuwi wis 2 dina kuwi. Iya, panyuwunan terus. Mau bengi ya lali ra tak waca, winginane bengi ya ora lali ra tak waca. Saiki kelingan. Iya. Ya diaturake putra Nusantara wae. Nggih. Sing apa nek tak lilo-lilo denge ming tak lilo cung meneng anakku sing anane ngono kuwi. Nek sing putra Nusantara ki ana bawane barang no. Ya, kuwi penak kuwi. Iya. Penak 500 ora penak. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah yen wis bisa Nyolong. Ora. nyolong apa? Ora. Aku karang aku. Nyambut gawe kudu mlaku sak mestine Ngendangi kowe iki ora enteng lho, Mak. Isih tok bebeda wae ngono. Lara. Tak kerokane. Aja kuwatir. Ya. Ya. Karang ya piyai Gunung Kidul nek nyuwara apik-apik. Ha iki ya piyai Gunung Kidul, Mbak Ika ya saka Tanjung Sari. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Saka IKKP iki ya pesinden ya akeh no. Iya. Budhe sing lenggah lah jenenge. Iya, sing kepareng rawuh. Ndek mben nimbali aku malah aku masuk angin kae. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga.
Dawe kudu mlayu. Iya. Gugu. Ha iku wong iki ora putra Nusantara nek didhawuhi kudu mlayu iki. Napa? Putra kurang ajar. Iya. Monggo. Bapak Haji Karsidi, sesepuh IKKP dan keluarga arisan dusun Galih nyuwun lagu Podang Kuning. Mbak Tatin. Iki uga ana apa transferan meneh no. Wah luar biasa iki jan. Heeh. Aku kok menggo liwat wae. Ya wis ora apa-apa. Saking sapa iki? Mbak Mas sapa iki? Rekening kunare malah bingung aku. Saking Mas Pai Caca ten Korea. Putra Banyumas nyuwun tembang Kembang Rawe digedruke ing nembang Mbak Lian Sindu. Ya, nggo diaturake kagem Mbak Lian transferan jumlah 1.200.000. Ya, kagem Mbak Lian 100.000. Ora nding 500. Buat administrasi Dalang Seno 100, Bupras 100, yang 500 monggo kersa Pak Dalang. Syukur enten lagu Banyumasan, saya asli putra Banyumas posisi wonten Korea. Oh iya, matur suwun. Nah, ucapke matur nuwun karo Mas Caca ya wong ta sing ka wong dia ta apa jongpung ta sing a kho sa sing sie yo terus ke sembah nuwun. Wah, penak to no nyambut gawe iki anggere tememen niate nyambut gawe senenging piyai akeh ku ya termasuk ngibadah. Ya, mula rezeki sak nggon-nggon. Ya. Nyambut gawe Gersula, ya. Atine ora seneng. Oh, ya rezekine ya ora bakal sempulur. Ngono ya, Mak. Iya, mau nyambut gawe iki di kepiyek-kepiyekno. Mula aku nyuwun pangapura karo panjenengan Bapak Duka, kula nyuwun pangapunten sak kalangkung kathah kala wau dipun tenggo wonten ing transit nanging panci kula bablasaken wonten wingking kelir krana nyuwun pangapunten Pak, awak kula niku saka ndas tekan sikil niku wis keju kabeh. Iya ya Mak, iya. Mula ya tak nggone ngaso ben bengi iki aku iso sigrak, iso kekuatan full power. Iya, ngono ya, heeh. Mbangane aku sok-sok liyer-liyer enak mayang iki. Iya. Ya dibajutke arek katur sapa meneh.
Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge caping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki. Ya, monggo. Mbok menawa ki piyayi IKS sing lenggah ning Madura kono. Ya, ora apa-apa. Ulah iki. Nduk remah, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli Sawan, lenggah teng Madura, Pak. Oh, berarti bahasane ya doa dong enjo. Kejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika. Ampun ngen kula, nek ngen kula mangke kalau ora iso mayang. Niku, nik. Nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Ngangge mik. Sukan. Iya. Oh. Hanya 5. Gimana? Hanya 5 huruf. Sukan. Ah, ya. Pak Sukan. Lenggah teng Madura ampun pinten Pak tahun, Pak? Nembe kawan dosa tahun. Kawan dosa tahun. Aduh, luar biasa daya. Desa deringipun kula nyanyi nembang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa tahun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek kleru nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten napa-napa. Oh nggih. Rak dingoni negara. Oh, nggih empun nek. Wis malah ora san dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten pados hasil. Nggih. Pun dingoni. Nggih. Penak. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Nyuwun dipun saring Mboten napa-napa, mboten. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau ugi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Sawer. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nah kok iki di DP ngarep. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah, jane iki mangke. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak iya. Aja nyagat caping gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijengleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Oh nggih, pun. Nggih ta? Nggih. Monggo. Neno, kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Iya. Neno semanten. Saben dalu. Lho. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu kok. Nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang Kelip-kelip. Ona Durung, Mbah. Sabar, Mbah, durung dijengleng, Mbah. Kesusu jengleng. Mboten napa-napa. Lho, iki Alon mawon. Elisa. Nggih. Iki para rawuh sawan kene do maklum, simbah ki ninggal tanah Jawa 40 taun ki mbok menawa jenglengane kleru ya wis ora masalah. saking remenipun dateng Budaya. Budaya Jawa. Nggih. hobi kula cucal, Pak. Oh, Cucal. wayangan. Lah kapan nanggap? Ya benjeng tese siap-siap kok Nggih, nggih. nggih. Lah nek ten Madura ndak dikurutuki watu, Pak. Wah, sebabnya napa, Mbah? Lah soalnya mriku mboten nate wonten cucal. Oh, nggih mesti doradong. Lho, Kula ning mboten napa-napa lho. nanggap paling nggih 3 tahun malih nanggap malih. Nggih. Insyaallah kali keluarga sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lagi. Amin. Amin. Yen memajang Yen memajang mau nganggo namung nganggo janur kuning
niki nek kapite pokle piye Mas Eno? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah maden niki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. Kembang wae wetong gunung Kaget lho Pak Seno, kaget lho niki pun sepuh lho. mangke ndak tugel niku. Mangke didukane kalih bocange nak tugel wilahane. Napa nek? Mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. napa-napa. Sing penting nggih nyambut damel. Gamelan niku tugel pecah nggo nyambut gawe mboten napa-napa. Nggih. Pacitan sarwi Goyangke Mbah, yuk. Pragoto, Mas. Napa? Ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten gelu. biasa mboten gujek mic. Hah? Ndak biasa pegang mic. Oh, gak biasa pegang mic. Nggih dikulinaken sakmenika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane pasukan iki lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi Padalang? Mboten napa-napa, Mbak. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng kok. Nggih, ya wonten sing cilik barang. Nggih. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk barang. Panas udan panas wis Ampun melorotke malih. Panas Ampun niku sampun niku waune. udan panas. panas udan sih. Piye? Kula biasane udan panas e. Nggih padha mawon jane. Panas udan Panas udan. Udan panas. aling-aling. Aling-aling. Aling-aling capek gunung. Kira ngisa. Misowa capek gunung. Ya. Yosip no. Bisa ikut ke Madura ya? Iya dong. Pripun? Pripun? Jelas. Ke Madura ya katanya. Oh, beres pokoknya. Natyan wadon sarta lanang Inomane banyu bene. ya sukses Mbah Sukan luar biasa. Luar biasa. Yai sawan ning Madura 40 taun ora lali karo caping gunung nak. Iya, ngono ya Mak iya. Ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh. Ngono ya. Iki perlu dinai apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Lah kula nonton panjenengan. Terus teng streaming. Rikala wonten Karang Rejek, Nggih. rikala wonten Silo, Nggih. nonton kula. Nggih. Oh, foto riyen, Oh, foto. Pak. Foto riyen, Pak. Foto riyen Foto. iki ten panggung Pak Seno. Wah, foto kalih. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nek ngoten. Dados ayo. Ayo sa, mangga. Dek jaman, yuk. Dik
yo meno jarene wis menang keturutan sing semangat ya. Nggih mboten apa. Semangat to, Mbah? Semangat, nggo ora ketang medun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare, Mbah, ora usah kesusu-susu. Mung suwe enom. Iki ngagem mek, Mbah. Ajeng 7 tahun. Pinten? Nembe 7 tahun. 7 dosa. 70 tahun. Wah, luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol 60. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Sehat terus nggih, Mbah, panjang yuswa. Paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Sae menika. Menika ingkang penting mboten kok diumur panjang lungguh karo-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Iya. Nyanyah-nyunyah napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik ngono. Oh, nggih. Ingkang pun beton botol niku sing kula mboten remen niki. Pripun, Mbak? Ngaler ngidul ngetan ngulon beto botol. Nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku yo ngerusak niku. Ngerusak. Monggo. Syukur bisa
Basukan. Pasukan. Sami bidange. Nggih. Wonten karangipun nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa, mboten dados Menawi menapa. tindak ngetan mampir wonten Sampang. Sampang Madura. Nggih. Insyaallah benjang menawi dolan-dolan. Mados Simbah Sukan kinten kula mboten angel. Oh, nggih. Naminipun namung setunggal menika Mbah Namung setunggal. Sukan. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Benjang saged pinanggih malih. Ya, ngono ya Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh lah yang ngene iki lho Cilok Rawel. Matur sembah nuwun nggih Mbah. Panjang yuswa Mbah, murah rezeki nggih Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Wah, luar biasa no. Iya. Ayo umur 7 dosa kok mlakune wis isih kaya ngono lho. Iya. Nyak. Jan luar biasa. Iya. Monggo oke lho sing umur 70 mlaku wis rekoso wis. Heeh. Tanggaku kae umur 70 kok lambene ra gelem meneng ming wah. Anggerane ditapuk dhewe. Iki ngopo to ya? Mbok meneng ngono. Meneng sila terus wah. Dilokke dhewe nek wela. Iya, matur suwun ya, Mak. Ya, Mbah Sukan saka Madura wis diaturake, Nok. Ya, pancen ngono. Ayo sambut meneh. Ya. Gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundutan saka Korea mau. Oh ya. Mbak Lian ki sing saka Kebumen no. Ya, men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Monggo aja kaya ngono kuwi ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutune mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gela. Hah? Gela. Gela ngapa gela? Nek teng mriki gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki. Pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nika. Ajeng nyupiri kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula pun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegong ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Mantuk kok diombeni obat mumet. Ngajok banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikurukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kene. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Piyai Kulon kan ngomong nah nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Tuli urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Pamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun ya, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso anu jenenge request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Ya. Terus saka Brasil, saka Gagal. Ya. Lan sak pitulute. Ya, kabeh pokoke. Jerman, Terus Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane Kembang Rawe tapi nek Rika ora seneng Kembang Rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamnida kagem Mas Caca. apa ki? Kamsahamnida. Kamsahamnida ki anake cara sapa? ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan Koreanane Kamsahamnida. Kamsahamnida. Iya. Kamsahamnida. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya. Tuli beda karo kaya Jepang ya. Kalau Jepang
Arigatou gozaimasu. Daimatu. Wis sandal. Lah iya. Merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden kok. Oh, nang tanggaku ki ya iso basa Jepang. Wong wingi tak undang, "Lek," ngono. "Engko sik." Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan, mangke kembang rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Nggih. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih ora semono. cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gede lah. Ya isih cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titres nane biyang Rama. Ditresnani Biyong Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya Simba. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya tamu. Iya. Ngono ya, Mak. Dipun gendong kewer. Sit disit. Kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki. Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Tuli nyonge pikirane wis tekan kanan-kanan sih. Iki meh pada kali mriki dusun Sawan. meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tuli sing anang-anah ya Pak bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih mutah tekan dindi Ya bleber. pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya, kaya kowe lah. Pun tahu gendong dereng jenengan. Sapa? Nggih, jenengan pun tahu gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Lah anak. berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer ya? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Nggih. Terus Rina wangi dipun kudang. Rina wengi dipun kudang. Dijunjung Uduh. lan disawah. Dijunjung lan diuncalno. Masa diuncal? Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. Sawang. Iya. Inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak, masa nangis kewer-kewer. Iya. Le nangis nganti kewer-kewer. Tulung parikane banyu masak.
Buana kembang rawe ya Mbak Klian ya. Nggih, gedruk-gedruk nggih. Digedruk nak. Nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih, kula dereng biasa digedruk. Turi nek alon ora gedruk jenenge. Lan apa? Genjot. Iya. Ya iyalah. Dikepripun? Lah iyalah. Waduh bahaya. Lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk. Jebule urung epas. Iya. Gedruke kula maju, mereka mundur. Iya. Tuli kudune rika maju. Ya karena maju. Terus dadi gedruk ya? Ya jadi gedruk, mbok kompak. Ya. Kalau begitu, loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Mangga gedruke. Mangga, Mas. Mangga ya. Jiwalangkaji, jiwalangkaji, jiwalangkaji koko peluk. Jiwalangkaji, jiwalangkaji, jiwalangkaji koko peluk. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu rendang. Mangga dikudang, Pak. Ya. Minum. Slow dulu, ya. Lagi rong piye lagi? Tresno kowe caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lunggah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyakal tangane banjur ngomong
napa saweranipun mangke nyuwun Mas sing asta streaming nika. Sing nganggo topi nika. Oh nggih, matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih sing jenggote kaya Sing sapu. jenggoten dawa ya Mas ya. Iya. Mas Indra nggih sing nyekel operator streaming Dalang Sena. Ya wis ditransfer lumantar panjenengane. Mbak Lian pikantuk jatah 500.000. Ya. 500.000. Ya. Matur suwun. Ya dibacutke neh. Ayo iki engko mengkari Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Mbak Tatin engko nyekar podang kuning, Mbak Ayu engko fragmen ketoprak karo bojone. Ya. Ayo Tin, kowe sik Tin. Ya betul. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Engko rak ming kruwes-kruwesan. Wis wae-wae sing lanang wis wah. Soalnya yang dinceng udah bojone kok ya. Sama. Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya nggak mau saya nanti darani itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprakan iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya, Pak? Cara apa iso ngapur kok bocah. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Ya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya, podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ket? Apa Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipetheti ming. Wis asli-asli do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresna karo wayang. Iya, monggo. Ayo Tin. Aku saben dina mikir manuk. Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Lah ya selak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana mikir manuk podang. jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan, besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng. Iya. Ya wis ben ora apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, nang kene iki sing ditanggap aku Lah iya. Maksudnya apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik ta. Ya Mas, ya Mas. Loh, maksudku
kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Kae mesti males aku kae. Iso komentar kae sik cedhis bintang samudra kae. Tak jenenge cedhis bintang samudra. Lah napa mergane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeluke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikatbu lute benda Ya, mangga. Podang kuning. Ya, yuk. Esok awan ning omah wis ora kerasa Uyuran aku lagi sing tak sayang Muter-muter mitar
Aku kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya, nek Matur nuwun nggih, Pak. kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ya. Nek diparingi terus ana piyai sing munggah maringi lah kuwi ora apa-apa. Alhamdulillah. Iya. Karo disuda awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kowe saya melu abut. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sindene malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tos ya mau. Ayo madhep memburi ana bojomu nyopir ning ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo Kabur no. Lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah. Ya aja ora. Ayo iki ramen ketoprak. Ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Ya mangga Mbak Ayu nih. Iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat. Ya gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya, nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empone. Kae betutut kae raine kae. Ayo gek rene. Amodar ora. Kaya disuarani ngono wis kaya samber gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten e. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wau. Endi to mau ki ya? Ya, oh, heeh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu, suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah, iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbak iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Iya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, bambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Iya. Ngadeg to semangat to. Kok seneng. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Genti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Diajari Mbak omong. Sawe. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae kok. Totok-totok, Pak. Totok-totok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki e. Lagi digeraji. Iya. Nek arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta rak kowe ra melu. Dheke munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Heeh. Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Mongko mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Ora wae boten. Lah kok le ngomong jam 6 iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat.
Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Menyopir. Todok, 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 todok. Wah, telutur, telutur. Lho kok lutur to, Pak? Ayo ki neluturi kae apa? Tak ngenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae. Kok ora cocok ta Pak iki? Wae suasana niki medeni ngono. Den Mas Broto? Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ki napa? Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, kurang ajar. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan kono kae to. Iya, iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku yo mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketok ya Pak, Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja ming meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Ya cok Sumintene seneng kowe. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kowe durung apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora krungu kabarmu jarene arep dadi Adipati. Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sak karepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa Jawa-Jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marai atiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kowe maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasa nganggo sanepa sik werna-werna. Kok sikik to? Sabar. Ah iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu waduh. Lah iki ki Piye wis piye piye. salah. Saiki prasaja piye? Rungokno sikik ya Kang Mas. Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa?
kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis, ya monggo. Tak kolak-kolak to kok. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? Wala bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane, Kang Mas. 1. Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ora lingsem dipresani piyayokeh yen to wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Apa mergo aku ki putra Dipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus sinten? Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuta kan Mas. Wuta mesake Pak, wuta. Lho, maksude ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Hah? Sapa? Langsung kowe. Aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing mbiyen wis putus. Modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah apa sampean ki payu? Rupa ya ora petha. Kok payu? Engko dukun ya? Heeh ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan napa? Dek udan-udan nika. Iya. Kula kalian panjenengan to ngeyot to. Kapan? Loh, sampean lali. Ngeyot ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Hah? Kelingan ora, Guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya udu kowe kae. Niku kula kan. Udu. Lah jalaran Aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik lencet kuning. Gede. Lah nika jenengan le pompa kebantaran. Ya coba yen to dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun ta? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan Iya. nyuwun ditembangke napa Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak gundulmu apa? Lha pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah, pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyandra aku wae ora iso. Angel ya kowe dicandra. Hah?
Wis nembang. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang napa? Ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Tabatiku takkan pilu. Aku. Kok malah nangis. Wah sombong kan. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak. Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. Ya. Bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. Aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drohone. Aja untune wis gripis. Ya, bacutke. Bacutke diaja. Pluk. Ten. Hanguh jiwa Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi. Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye jajal aku? Saben sore tak tiliki ning ngarep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nah. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacutke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya Lesmana sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem napa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg ta. Lah kuwi nyajenenge tresna. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Aku nekat. Berarti mian kae ora deg-degan. Ora. Ning kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe, guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten. Hah? Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uwang. Iki rasa dipepet-pepetke to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake ya ngene iki, karo wong liya kaya ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Kira-kira ganti sapa? Ya.
Langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis, nek ngono njaluk ganti aku ya njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Modar ora kowe. Yo, bacono sik lek nembang. Wis, rampungno sik lek nembang coba. Sawangan to kae Kang Mas, lintange lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Ha kowe ngeyel kok kowe. Profesional lho. Kae lho lintange lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok. Wong dibenerke kok ngeyel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Oh lah mripate siwer ya. Oh iya. Nah, padang to kae Kang Mas. Wah, iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Ora weruh. Ning klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Kowe anggere kerep digandeng kok Subrata ya gandengane lho. Set. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ki nembang. Apa? Kangsi. Tanganmu kok halus banget to kan Mas. Iki gelo. Ana garise. Udu iki telek iki. Wih, mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sambenane bojomu biyen ndek urung entuk kowe kok. Mulane tangane ana kelek kok. Bendina anggere mung usruk. Anggere ngolet usruk suarane mak krok-krok. Kangsi Nadya Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten. Kula. Aja mak-mek sik to. Lah Lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. Iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa, anane ming aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare ning kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu ning kidul kuburan to Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak mentani ning kono. Oh. Upama aja mundur kok keglebak. Keglebak. Kualik. Kegledak kok geglebak. Oh iya, kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sendir lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi kuwi rambut Rikmo kaya rambut ya jagung to ya. Bagus loh. Lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. Wes dembe dilap. Ben dilapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Ben dilap.
ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Loh, ora ning. Lahir batin ora? Ora. Ket mau nyolok ganti uang. Cangkeme ayu kok dikucir. Ngibarat wong numpak ngibarat Ten. hah? Dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are. Ora apa-apa Aku moh. mbok Aku moh napa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe iki aja nguyah aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debyong Alim. Oh, Rama Dik Adipati Debyong Alim. Dikdya ngalim. Rama Debya ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing getol ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan, estu lho Kang Mas. Malah medeni to. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi? Ya umpamane ki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ono upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Sangseng. Ora ya. Lho. Bojo wedan. Kita aku tak kleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane Kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. Wah. Nggon khusus. Ya ya mrono. Ah wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok to. Kang Mas. Iya nembangan wis aja ngono kuwi ora tegel aku weruh. Yo. Lumampah. Mripate napa Kang Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik to Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas. Gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sik arep dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Lho ora iso. Wae. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa? Setiap saat
ing madyaning jala nidi Temah gonjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen ora amot ten hah amat ya gedhe banget iki lho amat ngene kok wah aku ora isin aku waduh isin lingsem lah ngapa atase putra adipati kok arep dadi bojone wong desa lho biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho delok sikilmu mlethek ora ora ombole mlethek suwe-suwe ya iya lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut seneng sing mlethek apa ora wis hah rampungno nggonmu bawa temah gonjing anggen jong ning pagulingan ya wah apik iki mau wisan ya aku ditampa ya iki wis rampung gitu Pak manut suminten urang lunga kok suminten hah Rorok Rodok apa? kayak serepak Rorok gedhok Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresno lho Kang Mas. kowe aja kaya ngono ten aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama Mbak aku ditampa. ora iso napa ten aku Subrata mlayu terus tak tutuk-tutuk aku ora iso Ayo to Kang. aku ora iso Ayo to. aku ora iso ten Iso. Aku iso Kang Mas. terus wong subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon yo baleni sawas iki engko nyrimpet aku klumah Ora apa-apa klumah kok tak tampa. ora ten ku aja edan lho ten Alah Kang Mas. aku wis dipasangan ten Purun nggih. emoh aja ora ngono kuwi to Nggih Kang Mas nggih. ora ten Mbok Kang Mas ngomenten ngeten Ora. to Kang Mas. golek wong lanang yo ten tok dilantang tok Nun para miyarsa pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta badhe kasampun ya bayaran iki gandeng sing nonton ming sithik tiket tele playu sithik ya sakanane dikake wong wedok ladies first Matur nuwun ya Pak wes gak mulai ora nyawang sinden kowe mulai bareng apa arep ngojek dhewe lho lah mau rak mangate bareng lha mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung lho sampean ndek utang aku lho tang apa ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to Mbak kok le udut dhewe tombok amboke udut tekku udut omake ana kae nah udutmu gegeden wis ora urusan aku kok ngapa ya ngapa rokok-rokok siji wae iki sewengi iya ya ngene Pak nggih ya